bedane karo Setarasa. Nalikane ning omah klisikan kepingin karo lan sawise kelakon aku ketemu karo bunga rasane ati lan iso nambani kangen atiku. Nang ana siji sing saben dinane gawe pikirane atiku lho, Kakang. Apa sing dadake ganjelan ning atiku? Kakang Pemuda, anggone sesambungan tresno antarane sampeyan lan aku ya wis beda. Pancen sawetara suwe. Apa ya sampeyan iki kepengin cukup trimo ngene iki saben dinane, Kakang? Sing kok karepe kepiye? Sing tak karepe kuwi sampeyan teko ning omahku barengan langsung tuamu nglamar aku, Kakang. Aku supaya teko nang omahmu nglamar karo kowe. Iya. Lah napa kok, Kakang? Ora teges aku ora tresno karo kowe iki ora. Nanging nyipta wektu dina iki supaya aku teko nang omahmu nglamar karo kowe. Lho kok wae, aku ora wani men. Kok rawane sebabe apa, Kakang? Mergo aku rumangsane. Sopo to Pemuda kae? Wong pelarat temporat ginung jagat basane. Menawa kelakon aku nglamar karo kowe, mesti wae penglamarku ditampek karo wong tuamu men. Dadi sampean cilik ati, mergo sampean iki rumangsane yen to anake ora duwe to. Pancen nyatane kaya ngono men. Wis to Kakang Pemuda. Sampean percaya karo aku, Kakang. Watur sampean iki gelem teko ning omahku. Bebarengan lan wong tuamu. Senadyan to sampean ra ngowo. Penglamarku bakal tak tunggu, Kakang. Apa kuwi tenan? Waton aku gelem teko nang omahmu barengan bapak lan simbok. Najan ora nggawa apa-apa, penglamarku bakal ditampa. Bakal tak tunggu, Kakang. Kejaba yen kaya ngono men. Aku wani. Mengko aku bakal kondo karo bapak lan simbok supaya nglamar karo kowe. Tenan, Kakang. Iya. Kakang Pemuda, yen pancen tembunge sampean kaya ngono, sampean gelem teko ning omahku nglamar aku. Saiki aku njaluk pamit karo sampean. Aku tak bali luwih dhisik, Kakang. Yen kaya ngono. Ing mengkono aku bakal bali kondo karo bapak supaya nglamar karo kowe. Sampean tak enteni lho, Kakang. Sing ati-ati. Aku njaluk pamit, Kakang. Semangat. Wis ya, Kakang. Wis ya. Sing ati-ati. Sing ati-ati betul. Get aku Pak sampean iki get-geti karo anake iku lho. Wong ora ngrasakno pikirane wong tuwa. Lho napa to Pak? Oh napa ae. Iki yo ngene kok. Kok emik lho gegeri aku. Perkara kowe lunga ora mulih-mulih. Jak goleki kowe nek jarian nganti keduren ngono kok. Pak, Buyuten aku iki mangpane buyuten. Kowe iku wis ora patek ayu aguna-gunaan kaya. Lah yen ndak ape nganggo piye nek wong wis ndaran Joko semene gedene. Iya. Dadi apa iso? Rino wengi kok dapuk aku karo kowe terus. Pancen wis jodoh apane. Iya ancen. Bojo biang guyu kowe iki megelo pikire wong tuwa kok biang guyu. Jenenge dolan iki ya dolan, Cung. Nggih. Wong ancen canom, butuhe kumpul karo kanca. Ning jenenge dolan iki rak ya eling wayah, eling omah. Wayahe mulih ya mulih, wayahe mangan dhisik, ora ketang bar mangan lunga dolan meneh. Dadi wong tuwa iku ben ora pikiran. Mbok emi iki lho, napa to Pak? kowe ora mulih-mulih sego eneam. Arep tak pangane aku ditukari. Pak. Dadi mung perkara kuwi to. Pak, najan wit esuk nganti bedhug kemuda iki ora bali, kemuda ora ngrasake ngelih, sedina ora ngombe uga ora ngrasake ngelak. Diwehi mangan sapa? Nggih, boten, Pak. Nggih, Mboten enten sing maring mangan. tembung kok ora mangan ora
atine kemudo lagi seneng, Pak. Janji ati seneng orang ngrasake ngelih, orang ngrasake ngelak. Ngono ya. Nggih, Pak. Dadi wong kuwi nek atine seneng, Atine seneng. ora omangan ora luwe. Mboten luwe. Ora ngombe ora ketelak. Mboten ketelak. Mergo atine seneng. Atine kemudo seneng, Pak. Layak pirang-pirang dina aku ora diliwetno, Mbok. Perkara atiku seneng jare ora mangan lafak wong kowe seneng. Ngene iki dina tanem. Sampeyan iku kok iso. Iki tenan kok, Pak. Karo dene le dodo. Kowe kok seneng ngene iki entuk apa? Perkarane ngene lho, Pak. Entuk apa? Seneng iku ora ya. Arep kok malah geget kok apa kuwi malah. Omong arep kok entuk apa? Apa entuk apa, Jalarane apa ning ati kok Iya, sebab sampean iki kok, Pak. Sadurunge tak wangsuli pitakone sampean aku arep takon karo sampean. Apa? Kemude kira wis gedhe to, Pak? Lho. Wis joko. Kemude gedhe to, Pak? Wis joko. gedene kok. Nek wis gedhe gene. Umpama kemude iki seneng karo bocah wadon kepengin omah-omah karo bocah wadon, ngono kuwi wis pantes apa durung, Pak? Kowe kepengin rabi? Kepengin rabi, Pak. Kepengin ndek bojo? Nggih. Lha kok lagi omong saiki. Kowe alah. Lho ngene jane. Ngono brodol malah. Ora wis sampeyan ya ngono-ngono narono kok iso. Lho kok lagi omong saiki, Don. Nek kowe wis kepengin ndek bojo, aku karo mbok mangger arep turu iku genengan. Sok kapan anakku lanang ndang gelem ndek bojo, mbok iki jare kepengin ndang diompoli putu. Ya, Cok. Sedelok meneh bakal kelakon sampean diompoli putu, Mbak. Tenan iku, Cok. Nggih, Mbak. Nek aku ora, Lah napa, Pak? aku ora perkara kepengin diompoli putu gak. Nek sampeyan iki. Aku iku kepengin ndang duwe gawe mantu. Kepengin mantu. Sing tak senengi ndek gawe mantu apa jeke, Cung? Napa, Pak? Duwe gawe mantu. Nggih. Nekakno dayoh. Dayoh do teko mesti nyumbang. Sing tak senengi dak iku. Anggere ana wong duwe gawe nekakno dayoh do nyumbang. Nduk sumbangan rokok pres-presan. Rokoke Nduk pres-presan. sumbangan gula karung-karungan. Gulane karung. Nduk sumbangan beras. berase. Nduk Saksakan. sumbangan duit. Duit. Tong duit sepajang to. Aku tak ndang rasane disumbang tangga-tangga. Pak, kuwi yen tangga-tangga teparo, Pak. Duwe gawe disumbang rokoke pres-presan. Iya. Gulane karung-karungan. Iya. Hitung duit nganti kesel. Iya. Kuwi yen tangga teparo. Aku iku tak kandhani. Napa? Kepengen mantu dan duwe gawe, karepku ben kaya kepengen petinggi dhek iki lho. Walah duwe Iya, gawe, tangga teparo. duwe gawe kok dayu wis semono akiye. Karo petinggi gatres kono kuwi sampean kepengin, Pak. Aku arep dan kepengen rotok sumbangan. Engko nek entuk sumbangan gula pirang-pirang, Nggih. aku takon gawe kopi sedina sing ora ketung. Gula rasa tuku kok. Kuwi nek tangga teparo nek sampean ora bakal kelakon. Lah kene wong tunggale wong. Lho, lha piye? Saben ana tanggane duwe gawe, sampean ora gelem nyumbang malah ndelik. Lah ngono kok arep-arep njaluk sumbangan tanggane kuwi lho. Jenenge nyumbang iku gentena. Ya gentenan apa, Pak? Anane disumbang mergo gelem nyumbang. Gelem nyumbang. Lah aku iki ora tau nyumbang. Sampean malah ndelik. Anjene iya. Lah ngono kok arep-arep sumbangan. Jajal gembok meniki piye, Bapak? Nah iki ngono ya ora usah nyumbang. Lah kene, Pak. Sing dhewe gawe duwike turah-turah iki. Iki mung seneng-seneng. Mung seneng. Kepengen mangan enak, bareng karo dulure, bareng karo tanggane. Iki Mulya tenan, Pak. mula kowe iki anake wong larat. Kowe rabi ya rabi ning mikir wong tuwa, Cung. Nggih, Pak. Mikir mbok. Mbok iki engko nek nganti mikir nganti kelaran piye. Kowe golek bojo aja omahe sing adoh. Pak. Kemudian iki seneng karo bocah wadon yo mikirno sampean karo si mbok. Bocah wadon sing tak senengi kuwi ora adoh kok, Pak. Tandi, Cung. Kuwi lho idul desa, Pak. Tandi. Cago Wangsan, Pak. Ya darah kenang. Idol sawah. Lah. Alah,
banyak morong lamar aja numpak kendaraan. Ora numpak apa? Metu galeng mlaku dak wis. Kok ora ana tanggane lho, Pak. Ora roh lah ini lek nganten ngene rupane kok. Ya ngono apane wong bocah. Anak mikir aku karo kowe mbok Nggih, Pak. Caraga wangsan. Nggih. Terus sing disenengi bakal bojomu iki jenenge sapa? Jenenge Roro Mendut. Ah. Lagi iki aku. Roro Mendut. Lagi iki cah wedok nek jenenge Mendut. Lah, ora ana ning desa kene, Pak. Urung tau ana. Lah. Jenenge kok apike ngono iku bocahe ayu ta. Dalah ora kaya menungso, Pak. Lho. Aja medeni wong ah. Mbok. Lho. Ah, Lho. kaya apa? Demit. Lho, Mendut ya menungso, Pak. Lah kok ora kaya menungso. Sing tak karepke, Pak. Saking ayune Mendut kuwi, pindha widodari Wijawantah, ayune turah-turah. Mendut iku. Nggih, Pak. Ayune turah-turah. Turah-turah. Kowe ro. Kira-kira karo mbok lu kok endi, Cung? Alah, Pak. Karo mbok, Dik Enam lho mbok iki. Apalane kok Dik Enom terus. Lah ya Dik Enam lah saiki wis tepek opane. Aku lan dari tau nom. Iya. Lah kira-kira piye le? Eh. Upama anakmu duwe bojo ayu, Ya. iku ya bener. Bener piye? Anakmu ya ganteng e. Lah, Anake sapa? Anake bapak. Liyane anake bapak. jabang bayi. Turunan ganteng turunan anak. Pak. Kemudo barek nurung, Bu. Lah, mungkin, Bu. Sing nggih Bu. Bener. Lah iya, Cung, sapa nek sing ditiru ora kan tiru paham. Kowe sing gol kowe. Wes. Kowe nalika gawe karep menengae. Kok ayo nganggur. Lah sing awake iki lho boyoke nganti bengkong. Pak, wes kok. Lah ngono bae kok digegerke lho. Lha napa ngomong Kamu iki yo anake bapak, yo anake Singgo, anake wong loro. Ngono geger lho. Wong tuwa kok pinter anake. Lah sampean dhewe ya goblok. Iya, Pak. Bapak seneng Nggih. omahe cedhak, Ya. bocah ayu. Ayo. Jenenge Mendut. Wong kowe iki wis gedhe, Cung. Kowe ben ndang omah-omah. Bapak karo mbok tak ndang dodok lawang ngiras pantes ngamar. Cocok kowe, Pak, bener. Terus Mendut iku anake sapa? Mendut kuwi anake Pak Deraga Wangsa, Pak. Anake Pak Deraga Wangsa. Kemudo. Nggih. Mendut iku lho anake sapa? Anake Pak Deraga Wangsa. Mendut iku Nggih. anake Raga Wangsa. Anake Raga Wangsa, Pak. Tenan. Tenan. Kemudo. Nggih. Prai. Ora kira-kira. Larang. Nggih, Pak. Apa ora kepengin duwe gawe kaya tangga-tanggane kae kok. Wis ora duwe gawe lah, ora entuk sumbangan lah. Aku wis kadung seneng karo Mendut ya, Pak. Ngene iki lho, ngene iki ulang-ulangan ngene iki. Ulang-ulang piye lho, Pak? Ngawur. Kok ngawur piye, Pak? Kowe iku ngrungok-rungokno kabar ta ora, Dok? Kulino dolan metu njaba kok. Raga Wangsa iku sapa, Cung? Raga Wangsa iku sugi-sugihe wong sak desa Raga Wangsan. Nggih, Pak. Donyane alar-alar, bandane tumpuk-tumpuk, wonge mlepuk. Wonge iki kedonyan. Ora garah gelem duwe mantu kowe, mergo kowe anake kere prai. Pak, Ora wani aku. aku mau ya wis bloko kaya ngono karo Mendut. Lah ya wis Nanging kok. mangsulane Mendut kaya ngene, Pak. Waton sampean iki gelem mara karo bapak lan simbokmu, najan ora nggawa apa-apa, penglamarmu bakal tak tampa. Mendut kandha kaya ngono, Pak. Tenan ta ye? Tenan, Pak. Tenan. Saking senenge karo aku. Mendut jaluki karo kowe ngono. Nggih, Pak. Mergo saking senenge karo kowe. Saking senenge karo aku. Jambarek. Jambarek. Iya. Dadi sing baku bapak karo mbok.
mara nembung najan ora nggawa apa-apa tetep ditampa. Tetep ditampa, Pak. Kambare. Lho. Ya ngono ya sida mantu iki. Sida Pak. Ayo bareng-bareng mara nglamar ning omahe Ragawangsa. Ya. Gedang mateng wit kuwi omah. Ya. Engko tak tegure aja dol ning pasar. Dinggo gawan pates-patese. Ndak gawa gedang tok, Pak. Kowe diadahi sak. Lah yen duwene iku kok. Aneh aneh. Boleh, ya wis. Wong sak omah lunga kabeh. Ya. Aja ngliwet. Lho, lha apa? Alah arep medhaya wong sugih ndare disogati lho. Sugatan, Calon besan meni demen meno sepeleno pitik kok. Wong sugih kok, Pak ya. Nuruti